kanca putri krapya ayo lahir lan batine batin kanca putri krapya ayo lahir lan batine Kualik bolonci. Jane iki sik sepuh-sepuh ki iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki ya. Lah ya. Nggih. Wes. Os. Lho. Hei. Kita sangar ya, Mas. Sangar. Boleh sangar ya. Oke, terus.
Allah ya Allah ya ya Jatilan Nuraga YouTuber. Mari kawan-kawan, kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jatilan Nuraga YouTuber, melihat kesenian kita. Jatilan Nuraga YouTuber. Ya urung-urung wis dadi kok kira-kira kesurupan tripod kok ya Mas? hantu tripod. Oh kayaknya Mas. Nuraga YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten disesak jaran. Genti, Ayo iki ya. kancane do disasak kabeh ayo. Tripodnya Ayo, ayo. Mas. Os.
pangkas tegese kas nyantosani setiap utya pangesing terangkara awas wedian nyasak tenan iki yo awas awas alam yo goes yo maju ayo maju goes goes aduh goes ya Sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian Jadilan. Nggih, tesih wonten adicara syawalan YouTuber kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong ngonten akhirnya dadi keluarga. Dadi sedulur. Nggih. Biyen aku ki anyaran nyanyi ki rungono YouTuber ki rungono Mas. Sik nyoteng nak dhewe urung ono Mas. Ono syuting gede-gedene lho ya. Gede-gede ya. Oh sing cilik-cilik iki ngene iki ora ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas riyen. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Mawar kuning bos. Oke bos. Ya nggih. Sesuk aku nek ndadel to ta? Iya. Nek ndadi aku yo njaluk mawar kuning. Ning lek nambane kembangnya ya kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning emang aku ora mari. Ngamuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Ora kuning. Kecuali siji Mas. 100.000. Oh ayo mari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mawar kuning Mas, monggo.
Mandonge mosto biyen sepulane malah limung tur tepung ora burung kodanan ing dalan iba-iba yen aku sulaya agawe Jawa Dimas kangen citra senadyan nyabrang banjir tekadku tanpa kalau wanging sir tanpa tata kembang mati kembang cemoko. Gimana Mbak Dita? Iya, rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak dhewe zaman turangga sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono Mas Saknul ngono iso demok masa depan ya Mas. Ini hampir saja. Hampir saja. Oh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Ayo, jadi aku rada miring dene ora apa-apa ya Mas. Ya karang kuwi jenengane kesurupan. Ning kesurupane duwite gatel. Jenenge hantu gatel. Astagfirullahaladzim. Ngene iki koyo dhewe wingi ngene iki. Nek koyo dhewe kan kang serupan hantu mik. Niki hantu tukang bakso. Oh, dadi engko tarikane abang tukang bakso ngono ya. Ya. Lagune napa, Mas? Mbah Ding. Lagune napa, Mbah? Oh, iki lho iki sing rada medeni iki, Mas. Iki rada edi aku. Iki didatangkan langsung dari selatan lho iki. Oh, demi selatan ini gatel-gatel ya, Mas. Ora. Bercanda, ya. Ada permintaan ada yang live YouTube nggak Mas semua atau live ini? Oh nggak ada. Iki tidak ada yang live ya ini ya? Nggak delok neng omah. Oh iya. Kudu rene. Bener banget, kudu rene. Kok ya. Ada permintaan lagu tidak? Ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar dhewe iki apa murah? Oh larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Heeh, Mas. Derek, ninggal katresnan. Oke. Oh iya, boleh monggo. Engko ngidekne nek delok apa kuwi jenengane shootingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Heeh. Mbak ngapunten kula Kang Selupan. Heeh. Tak terus esuk demite do melu-melu Kang Selupan ngono kuwi Mas. Ya.
bebasane mung katon-katon sliramu wae. Iya, jenengane Turangga YouTuber, demite ya ngonten. Kayak dhewe ke Turangga sinden ya dadi ya karo nyekel mic. Nyekel mic. Heeh, bener banget kuwi. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana Turangga yoga ngono ya. Dene engko nggawane saran nemplak sing nyanyi ngono Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Non. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh, ya, siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali mawa. Ojen katen. Turangga YouTuber, ya. Yo yo yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Masih sabar Mas, aku rada terkejut Mas. Iki mau ki tek arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, Dita terkenyut jare. Ya ampun. Terkejut Oh, maksudnya. terkejut banget ya. Oh, wis digo mlebu Mas nyamari. Heeh, nyamari. Nyamari kayak nyamari. Engko mulai-mulai aku engko berbadan dua kok Mas. Oh, Kowe aku. kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare. Amin. Amin. Ya. Tak suwun rino lan wong. Hey. Muga-muga Gusti ijabahi. Sangka menangga membali bisaku malah kaya tuh ngudi. Rampung ta iki? Ya, ora apa-apa, Mas. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Iki kurang mek dua, Mas. Ora Oh, apa-apa. seprapat. Oh, ndak ngomong mana? Oke. Oke, sekarang Nggih, ninggal katresnan sampun kater. Pripun Pak Pawang? Tarik dulu. Oke. Oh, nggih. Ya monggo tarik dulu, Mas. Ya. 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 So.
dodol. Kontennya titip kancane. Yo. Balonku mas. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya kawan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku yo. As. Yo. Ah. Bos. Sembuh ya. Hantunya sudah kembali ke patok. Sudah. Naik apa mas? Naik angin. Yo. Oh, 1000 loro. 1000 loro, Mas. Durung lego rasa jroning dada. Durung mari rasane depan moto isih turun iso kaku tombo
Ya. Anggong sih Mbak Dita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu boleh dihadirkan. Wonten panyuwunan boten. B. Enggak ada. Apa Mas? Sapa? Oh, adik-adik minta coblak-coblak suang. Heeh. Boten? Nggih napa boten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi yo? Generasi yo, minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho Mas. Lagu daerah. Dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Ono coblak-coblak sungki yo budaya Mas. Budaya. Harus dilestarikan. Anjir. Rame. Rapi. Rame. Iya Mas. Ala katir-tir ki Mas jane. Apa to? Derek. Ya derek mburi. Apa? Gundul-gundul pacul, mau? Oke, nanti dikasih ya. Mbak Hotel. Ya.
jangkepi tresno rasa tresno kang sejati bagi lestari tembang suci yang sami saja sepi sayangmu dagi sang ratri yang kembali hati angan-angan kula lono tawan miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan ya Lestari sampun ngatur Mas. Durung YouTuber tarik lagi Pak Pawang. tarik lagi. J, tarik lagi Mas. Kok masake rumah sanang keto jenis sing kono. Sing kae ta? Heeh. Heeh. Piye? Kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kalen ngono gitu. Kok kaya trindil ngono gitu. Heeh. Sakake ya. Mas. Cah gede kok kekecel isin aku. Ayo pentas goleki mama. Ayo. Ayo, mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk apa ora? Iya. Ya, canda. Lotno sewatono raja muda ing Ponorogo. Ayo musik Yaga ing yuda lawan raja Rasina ngasta pusakane pecut Kyai Samandiman trapa sing prangkupes sing bareng alas robat ilo ya parangi tansaya rapi ilo ya padha sekti kakarone Kondur, kondur. yo Sembuh. Ngono ya mesen jaluk digendong.
rawuh Pak Dukuh Cebongan. Sugeng rawuh Pak Dukuh Alpek Cebongan. Andi lumut bola.
sugatan sampun paripurna. Bapak ingkang angka kali. Kecer Mas. Kecer. Karang yo mendelik ning kono ora weruh aku Mas. Ning sor sajen kok ya. Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya. Upin, tolong Upin. Ayo Upin. Monggo kanca-kanca, lagunipun napa nderek? Tasih setunggal nggih Mas Gusti. Tasih kita habiskan. Seniman kalangan. Ya. Arep boleh ora. Ora. Ayo teman. Ya. Sing asal muka kayu bali ning kayu. Saka watu bali ning watu. Niati cara pasugatan Bapak ingkang ngalih para kanca turaga YouTube.
Kui keterangannya piye kui Mas kui Mas Rizky. Oh Ya, boleh. Sak lagu tinggo dewe. Oh, okay. Kamu menang banyak dong. Nuwun Bunda Lia, Mbak Pianya. Ilir-ilir Mas. Oh lilir, sedane Mas. Klasik. Wah cakram tenan lek iki cah. Si gesit irit.